Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kula Salsabila Ayu Nur Abidah kanthi NPM 100 Prodi PGSD kelas kawan D, dosen pengampu Dr. Galih Istiningsih MPD. Badhe nyekar pocung laras slendro patet manyura. Sugeng midhangetaken. Titi laras. Nem nem mulu. Cici ciro nem nem mulu. Ciro nem loro ci. Ciro cilu roci roci nem. Lulu molu roro cinem. Lumo nem loro. Cakepan. Ngilmu iku kalakone kanthi laku, lekase lawan kas, tegese kas nyantosani, setya putya pangekese tur angkara. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.